yaksa. Laju kewala Dewira ngubengake Mandara satemah ana sorot kaya rembulan cacahe 1000 kang bleremi. Bingung pating slingu. Para buta dilungungan gumun setahun jembleng serendheng. Nandheng nggone geret. Ana wujudan wanita ayu rupane. Mijil saka Kesirarnawa ngagem sarwa putih tur semrawa. Jelalatan netrane para yaksa. Sing metu iki mau apa? Mau bubar sono trembulan kaya cacahe 1000 blereni lha kekadene wanita. Ya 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 ya. Ayo dioyak to. Aja dioyak ya awake dhewe lagi makan ya kok dioyak iki. Lek nyekel bruning naga mbok culke iki kok dadi apa? Aja kok gene wong ayune kaya ngono. Coko buta rambut tekan jempol sikil kok ora cacat piyu-piyu sandangane sarwa putih semrawong. Oh iya ki. Kok ketok ya? Ketok apa nek? Iya iya. Apa kuwi? Prabu Hapsari kasuwargan. Aku gandrung to. Ayo diburu. Aja diburu. Kepruk ndasmu. Karena ngeculke gawean. Iki mau dawuh Sang Hyang Jagat Giripati wis ngelakake yen to buta karo dewa kudu manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen nganti salah siji lunga saka papan kene iki mengko nek ambles gununge banjur piye? Saya luwih abot Bathara Wisnu nggone nyangga. Oh iya iya. Mboko karepe dhewe. Kok kandhane wong ayu kok mripate mlilik. Mbok engko nek wis bar nyambut gawe ngono. Eling-eling wong ora tau roh wong ayu. Ngomong semrowang semrowong semrowang semrowong. Kok bojomu dhewe iki ditukoke. Kan rada piye ngono. Lah kok ora bojomu dhewe bojomu. Bentuknya dadi beda. Dadi kowe kok nututi to, aja ditututi. Langsung malih para buta miwah dewa. Dewira mubengake Mandara tanpa kendhak. Gumuruh tubunging gunung. Toyaning samudra Kesirarnawa muncrat. Saya bangun nyipta alun gumulung ingkang gedene 7 gunung. Ing sela selaning alun katon ana jaran sembrani putih mengplak mawa suwiwi mabur ing gegono. Malang. Katon sumelang cahyaning kang jaran Oces Rawa. Ya jaran Oces Rawas. Katon asli lamun to dinulu sesamaning langit saknginggiling Gunung Mandara ingkang pinuter dening Dewa Miwah Yaksa. Dedel kayuh langit biru anenggih sang kuda Cesrawa. Ing atase jaran sandangane jangkep. Ing donya dataran ingkang madani mawa praga nganggo cunduk. Salebrake manca warni. Tinaretes tinarondo biur. Mawa uncal kiwa nengen miwah sampur ing kalewiran dadi lan pantese gegelang miwah mawa jalu. Saya dedel ing antariksa manjing kasuwarganing para dewa. Para buta miwah para jawata kaya meh ketelasan daya. Labet saka nggone nyambut gawe tanpa kemba. Ngubengake gunung ingkang kliwat ukur. Kaya sirna keketek bebayune nganggo. Ilang otot ayune satemah kekalihnya mlumpruk kaya kapuk. Layak gegerku kok krasa abot. Jebul saya mendelep gunung iki. Ora ngira buta lan dewa kowe padha katriwandan. Aku ora maido kowe mesti kekeselen. Wis tak sawang wiwit mau wong kekeselen iki wis ketara. Mula sing kulino makarya nek wong kulino nyambut gawe upamane let-lete sedina sewengi. Mesti nyamawak krasa penak. Oleh nyambut gawe iki lete kesuwen. Dadi nyamawak loro kabeh ya kaya ngono. Pandek kuno lan lagi mangkat kaya yak-yak wae. Do cukur. Ora rene kok cukup. Sing mbok pamer iki rene sing gumun. Apik-apik pustakane dadak dicukuri bareng. Lah nek saiki blasah kaya babatan pacing kaya ngene iki ora isin-isin. Aja nganti kawanguran sandang guru. Tak kirim daya kuwi. Kuliah bebayu. Kalian jejeg iki. Waduh, waduh, mergo saka keseling awak. Wah, nek kaya ngene tanpa mandek, mongko entuk-entukane do ora genah, lamun klepar, kleper, klepar, kleper do mabur siji-siji. Lah iki kok entuk apa? Tuh banyune iki iso kapan? Nggih, sabar. Sabar. Sabar piye? Kowe ora ngerti nyambut gawe kesele kaya ngene. Wong pancen golek Tirta Amerta ki angel ora gampang. Iki wis jedul pirang-pirang kok ora nek sing kecekel. Apa matur paman pukulun Bathara Guru apa piye? Aja ngisi-isini. Dewa dipercaya kok dadak matur. Diteruske. Naga sesa? Kula. Piye awakmu piye? Waduh. Wong diolor-olor kiwa nengen wit mau. Lah sampeyan kabeh ora ngrasake piye rasane nek diolor-olor semono suwene. Nalare nek wong ula lumrah kowe diolor ping 3 ngono wis. Lah iki wis diolor-olor ijik dicampur banyu. Monggo banyune banyu kesirarnawa kuwi mawa susu. Wong awakku kaya ngene kok kowe mau dilus-lus nganggo susu. Wis pikiran dhewe kuwi. Arek ngono kowe malah ora kesel piye? Malah rasaku kuwi kaya nganah-anah. Piye meneh kuwi gawean buntutku dicekel dewa-dewa semono kae. Buluku tekan sirah diewer-ewer karo buta. Wis. Gegerku ki mlocot kabeh. Apa rumangsamu Gunung Mandara ku ora enek watune. Watune parang pating jringih kaya ngono iki ngeneki sisikku ki suwe-suwe tipis. Kaya dene lulang dikerok. Ah, nek tak gagas-gagas ya bener ki lha piye ya. Iki sapa sing iso ngubungi? Apa anu digoleke tali, tali gunung semene kok ditaleni iki gawe tali pirang taun. Gawe pukulun Sang Hyang Giripati kuwi wis bener. Pancen ulun iki kudu gubet gunung iki. Ning kowe iki ya nganggo komo-komo nek geret buntutku kuwi ya sing penak lantarane buta karo dewa kuwi sing rada piye kuwi. Kok rumangsaku wong ki nek ora akur kuwi ndudute kok malah marake lara. Monggo nek jatine sing geret sing buntut kuwi dewa kuwi alon-alon iso mak kleser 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 ngono ki penak. Dirasake penak ora sijine karepe alus kleser butone mabrol. Rumangsane kaya garap apa aku ki wujud titah. Aja mbok suwiyah kaya ngono. Oh, dadi kaya ngrasake lara. Kejaba lara ya mumet aku. Anu kaya gangsing aku dikira ora mumet. Mumet aku ndas.